Waktu ketemu nono yumani, wah kan kamu ya. Butuhku ya, butuhku ganteng nih baca. Aku kok malah jadi bingung ke gue. Ini kok aku malah jadi koyong ini dulu. Aku buat jenenge sopo, Bambang Sitowono. Penjenengan dia aneh, orang aneh. Jare kowe bakal ngobati bojomu yo nganti srana ngene iki jeneng kita bakal bisa ketemu marang kang jero pati. Saiki jeneng kita lakon ngetan aja pati-pati mandek yen to durung ketemu marang kang jero pati. Wis nggih, kaya Basuki ulun bali makayangan. Saiki aku dadi wong gagah takrak kaya nono-nomane Mbah Toko. Ya, Janaka. Kane kaya temen nggonmu dadi wong lanang ora tanggung jawab karo keluarga. Ya, nganti mubeng jagat ping 7 ora bakal mandek yen durung bisa ngajar kowe Janaka. Semoga yang haruno abdi netraning anggoraku sabdaning kukilore ringkani kok saged Kirtungane Lerusing Lepanto Koneng ayam mono Ing pagajan Kamu minangka jangkepe konde. Mangke
datang kadi yang wonten ing pertapan putra lungguh nalika semono sami begawan Kesawa siji mereka pendhita Kendhali Sada sang Aroman yen Jendra saking Mandara pihak arsa tanggep yuri sewa padadukan soal kaduka saya beli wonten atur ingkang badhe kudu agar wonten karsa kaduka saya iya anuman para badhe lungguh kang prayoga uga iki wis titi mangsane panjenengan iso kepengin paring dawuh marang jeneng sira wonten sisih ngatur kula nuwun gone samudra sami iya ya Anoman kula sampun nindakaken dawuh sabda paduka sang yogi samangke wonten tandha-tandha satraning jagat ingkang sakinten kuwi anampi pepakemah kula naung ewara saderengipun kula matur ingkang kathah-kathah ambo inggih sang perempuan kepareng paring dawuh wontenipun kula ceciklu wonten ing arsa paduka sang yogi menika idep raos kula namung kepengin midhangetaken pangandikan paduka boten ketan namung sagrimah ingkang lerengipun saged dados obat ketolongan pakulo lan saged paring pitedah ngantos bintang roko anggen kula mapan wonten ngarta wektu awit sedaya barang kula menika sedaya sampun wangsul wonten ing pandhengan ewa semanten ngantos semanten Anoman teka masih meger-meger benemban kados pundi desang kula menika benemban Anoman kula wonten dawuh sira iku tinitah ana jana loka dadi pangersane angkara murka mula mudhun wani Ngartapada dibarengi tumedhake bayu itu yaiku wahanane bayu ingkang dadi pangersane ngatentremang sira kudu suwita ana pekadaning Bathara Wisnu pangka kudu nganti meh purna darmane Bathara Wisnu ana jana loka iki sira lagi wenang bali menyang kayangan waduh
lajeng bidang nopo Bapak mengko dhisik aroman wis ngono tinitah ana ngartapa iku wali sepisan nalika ana medang pura ya mapan aning Gunung Slamet ingkang angka loro nalika Bathara Wisnu ngruwak utawa ngrawakala mapan ana taun 201 taun Surya Sengkala kang angka telu nalika Bathara Wisnu dadi bocah bajang angon banteng angka papat nalika dadi Brahmana Kestu lungsur kraton Medang Kawulan loro Prabu Birawa Kawa banjur dileh aran Purwatalita siji jejuluke Sri Maharaja Buddha Kresna sabanjure nitis maneh kaping 5 marang Ratu Pakukuhan Purwatalita loro jejuluk Prabu Sri Mahapunggung ya Prabu Kano kaping 6 mapananing tanah Ngindu dadi Brahmana Lomana Watara banjur kang kaping 7 Medang Kawulan papat jejuluk Prabu Setmata dumantine Prabu Palindriya terus topaning Gunung Candrageni bareng toko antuk 20 taun disraya dewa supaya mateni Prabu Watugunung terus Wisnu dadi ratu neng Medang Kawulan papat jejuluk Prabu Wisnupati sawise pindah Medang Kawulan papat ugaran Purwatalita papat dumunung ana tlatah Kendal nitis marang Prabu Harjuna Wijaya ya Harjina Sastra ing tanah ini banjur nitis maneh marang Prabu Rama Wijaya tumuli nitis marang Sri Kresna Dwarawati besok manut jejangane wetaning para pinter bakal nitis marang Nalendra Witaksana Prabu Aji Jaya Pamenang tumuli nitis maneh marang Angling Garwa Malawapati tumuli banjur nitis marang Sang Panjaswara Gangandya ingkang kathah Inu Kartopati Jenggala maneh jejuluk Prabu Surya Kamisena mula kan saka punya aroman yektine kaya durung rampung pakaryanira durung kaja-kaja merga iki isih ana jaman Dwarawati kang sapa iku isih adoh aku munggonmu bakal nglanti angkara murka aja nganti mbabrak ing jagat iki waduh penemban Gunting langit telat-telat katulir bintang ingan halus kowe ngomong aduh penemban banjur ngaturake pusaka karmu menika pusakanipun narepati ngawong kok bisa kalian mau tinggi nalika semanten masa kudu kali perso kadah pepanggihan kalian paduka sang Maha Narpati Basukarna kula wangsulaken awit kirang terap sira pantaranipun satemah dados Bandayuda piyambakipun kasesen negaraken pusaka ingit ingkang dhae mestinipun mila remban pusaka menika kula aturaken wonten ngarsa paduka ing pangantah supados boten ndodra gendung kumalungkungipun Prabu Suryaputra. Wirawit saking menika sumangga purba paduka Sang Maha Yogi. Masturama sidang aroman wonten dawuh kok ora temen godhoanmu
kowe ngaturake pusakane Prabu Basuki marang asaku supaya aku kinen murdo kowe umewat bisi marang keparenge sing gawe jagat iki lepas kula mapan wonten pundi mongko pusaka menika cetha kadarti dening Prabu Basuki mongko kanthi cara ingkang boten leres anggenipun pikantuk pusaka Kyai Wijaya Dalu menika boten sinangkan saking labet garwa dhateng sesami nanging dipunrengkangi cara jupuk ambekal ingkang gedhe peranipun pramila wicake menika mboten langkung prayogi menawi pusaka menika kula taosaken dhateng kadang kula pun Janaka kowe wis salah nanging isih durung gelem rumangsane iya yen sing mbok wenehi pusaka bener watake Satya Pandhawa kuwi dudu watake Satya ingkang saudha saurupan nanging watake Satya kang sampurna teteken kasukten pepayung budi rahayu yen nganti Janaka ora gelem nampa yektine saya tambah dedosan kanggo sandangga anoman kowe kuwi pendhita tur umurmu kuwi wis dawa isih kanggonan watak murka sugih pepenginan mongko ngerti yo wong murka ngono gampang kena perbawa saka njaba ingkang andalane tuwuh pepenginan atimu mangsa kurang nyeblak gawen mula kurang jembar jagatmu awara kowe orang gelem ngajeni marang beda-bedane panamulan orang gelem gayuh pepadang dalanmu mbok peteng yen kowe pengin golek pepadang sangune ya kudu kawaningan senjata iki tak tampani nanging kowe tak kundung baliyo menyang kendali sodo yang Mas Tomo Sidan becik teman terapsilane Satya iki Raden winantu kamulyan Basuki Prakarya Raden bener Lesowo sowan kula manggi rahayu pangatos pinarasina mugi puja wonten ngarsa paduka sang Maha iya ya Raden ndak topo gawe gedene rasa ora liwat lenggah kang prayoga Raden nulingih pemben mugi dawuh apa kalyanira dene sumengko nganti tinggal kamulyanira munggahaning swira dhewe Raden ing kene ora ana apa-apa muhung cedhak watu adoh lawan ragu adoh lawan lonteng nanging wong cedhak celeng para Raden apa ingin sira gayu aduh pemben dene manah tetep kalos namung kuwadah kula sepo wonten ngarsa paduka sang Maha Yugi
awet kencenging tekad kula mikanget pekabaran bilisan Yogi Begawan Wisawa Sidi ing badhe medhalaken pepakeman kula Rama wonten Rasukolaning penggalih nampi pasultaning Arjuna Trenggalih dadi jeneng sira Raden kepengin udune kanugrahan pepakeman kula makasih umpama wis antuk mangkutra Rama bakal kok gunakake kanggo apa Arjuna SD manah namung kinarya kamulyaning kawula sadhalu tekad kula mugung kepengin mangentas para kawula saking juranging karisakan liwat kanistan saged mengayu-ayuning tribawana penemban mengkono Rabu lan sirapa wis pitaya marang kabar kadoing angin lamun to Begawan Wisawa Sidi iki bisa ngendharake wahyu pepakeman kutha nyatanipun jumangkaing suku kula andut kerenteking tekad kula namung tumuju dhateng arsa kaduka Trenggalih mila kula tansah sumindi keparing ingkang kawasa inggih namung paduka Sang Yogi ingkang saged ambabar kadhadan kala wau Trenggalih kiye latenipun awit kapitahe ora kang moro-moro badhe maju mbok menawa iki wis dadi kabar tepaning kodrat dimen eling marang lekasira Raden Arjuna kula wonten Asta Brata iku sinerat dening Sang Marteng jagat minangka pepakeman nanging lumadine wiwit jamane Sanaka Prabu Rama Wijaya nganti tirmane jaman samangka akeh pinarya taturan dan Raden inggih Trenggalih Raden Wardinipun menapa saya kene mangkutra iya ngaku kali Prabu Rama Wijaya kuwi asal Hasta Brata iku hamba kurung perkara ingkang nulat marang adening alam saisine iki ing mangka siji ya kuwi hamba ing bumi tansah andadekno karlan bebungah maring janmu danane dene ketuwon ingkang kula ing bumi supaya den ambila ing janmu ayo kang ketuwon wae najan to bumi mau dipacuri diduduki yekti wong ego lila rasane malah yen tiba kebenaran bakal ngetokake peneman raja Brana dadi kabungane wong kang halusi semono uga wong kang dadi pangarsa yen to bisa anurat ambeking bumi kang kaya mengkono mau saiki bakal tinemu rahayu saklawase banjur kang kula ambeking banyu yen dihandharake ngapura para marta bisa angenake ati ora sugetan cijukan pulih ora ana kabeh dene kakangka telu hambeking dene ingkang tansah masesa bisa mlebu regen babati kang rungkut mogore kang para mangsane bisa sarep nanging uga bisa kawista ranggone tansah masesa semono uga wong kang dadi ratu lan uga dadi pangarsa kudu bisa nyalira ati
dene kang apa papat ya kuwi hambeking angin tanpa gati dipriksa kanggo ingkang salah gawane janmo lan kabeh para kawulane bisa amanuk sema kang agal iwak halus migura ing guna lakune tanpa wanganan pamrih tanpa teneran yen katulak ora sesak yen ketarik ora bakal serik kuwi ambeking angin dene kang kompo lima ambeking surya ya srengenge iku sareh rereh ing pangaran ora doyo-doyan tuku sabarang kang diarah nyatane sabarang ingkang dipe dene manungsa panase srengenge ora dadi garingake laku namung tansah nuju krana lan dadi tuk sumbere panguripan dene kang angka 6 ambeking rembulan bisa nuraga aweh prana alus sing budi anu wong akeh rara sarung sumarambah marang saisine jagat semono wong kang dadi ratu lamun to bisa nulat lakune Hyang Candra saiki bakal angen-angen marang tiasing sasongket kang angka itu ya kuwi ambeking lintang sentosa tengkuh ora kindhuh ora lemerane karsa lan dadi panengarane mangsa kala samono ratu iku dadi kekasih ing wekasan ganepe Hasta Brata kang angka 8 yaiku ambeking mendung iku ngamepake dara siasat adil ora nganggo bau kapine danane yen kebenaran aweh gandaran nurunake udan ora siasate yen ana sing kaluputan dipidono nyatane ngawasi sobretekan butuh adil anggung angawuhi kala becike manungsa kebenaran kilat ingkang nampa titi paling saring ala nemu paukuman ingkang becik antuk gandaran mula tindakno rene Hasta Brata iki saiki dadi pangreksani sagung tuhu Tumoplong raos sing manah kula bebasar lampahe wanci pangpong pinapak obor kepadang pelemban iya ya Raden wis nampa Rai Hasta Brata iki kinarya kepateming urip tindakno ana ing bebrayan mara gage cecekno adilan bebener adhedhasar kanyatan kang musira tampa Raden ngaturaken gunging panuwun pelemban ingkang pungkasan aku titip pusakane ngawongga balekno marang ingkang anggadhuh elimo lamun to sejatine titah iki wong saged nglakoni ngaturaken gunging panuwun pelemban Sastra babar sejati wujud Nalindra Dwarawati
Bathara wayah Bathara Arjuna. Sira datang sumur yen to sejatine sang Begawan Wira iki maupun Kakang Dwara. Sing gedhe pangapunanmu lho Yai. Dimas Arjuna malah bisa ketemu orang ini Yai Janaka. Inggih pangestu paduka Kakang Narapati saya bisa ngendi kula ngupaya kanugrahan Bapak Kutara lho kok suratan yang apa saya gitu gawe pangestunipun Kakang Adipati Basunato lan hal itu gawe inggih wah adikku iki laung yo bagus koyo sira kang kira labuhan karo kasutan panguwasa dhewe gawe Yai yen wujud banyu ora ketang wong setamu aku wae ono yo iki yen wujud godhong ora ketang sesuai aku njaluk diwen kasamatan dananing Wahyu Makutara Kakang Narapati ngawung Yur pangapunten tumraping Kakang Adipati kados langkung wigati ingkang kula aturaken menika tinimbang Kakang Makutara. Kanjeng Budi Adiku Janaka ndak terima banget pangaring aku ya didene saji mbalekake pusakanipun Kakang Nawang ya ndak terima iki Kakang Adipati kula nyuwun pangestu iya sewan-sewanan wae besok ketemu ya wektu ya dimuga-muga wae saya ditetet dayeng gawana bagus kowe sapa aku Bambang Sintama Kayu kowe ngaku jenengmu sapa Janaka kurang ajar kondanging lananging jagat ora lega rasane atiku yen ora tangkep jojo kataran bau karo kowe lupute apa kok moro-moro nantang ngerti Janaka ora kena anggutan alah sepiro gene kok tak ladeni
Iya, aku kayaknya udah mau. Kowe parang ya iki. Langsung Sintowo iki sapa? Kulo boten ngerti. Parang ora ngerti. Lha mungsuh ora gunane iki. Perang gilane sanget nganggo diri iki. Coba tak ratani sapa? Oh, lah bocah kae. Wis maju maneh. Maju meneh kowe janomo. Ayo, nah mateni aku berarti aku katenono. Ayo, timbang urip-urip kaya ngene. Iki apa iki? Ayo, utangmu ono iki. Ayo dan bali di wong ora tanggung jawab. Lu mau perang-perang sasi ojo meneh kok kirim SMS ora kirim. Ayo dan bali bune kulo salah para esuk. Iki ana satria gagah perkoso sapa iki? Wah, Werkudara. Iki ana wujudan takon ayo. Kowe bangsane apa ora dalah. Kowe ora perlu ngerti menyang aku, gagah aku tak melu kowe mengano swargamu yo, Werkudara. Ora supi aku kagunan demit kowe dapurmu. Ayo, minggato aku boleh adikku turun ketemu dong agro karo aku. Oh, dadah ora kena digawe harus bakal aku tuh mari paksa. Kaya to mangkono wis riluket dening Sang Harya Kumbha karo Jan Werkudara sawetawis modhot Sang Kuku Pantara kadodrake suprang recal wujud ing Sang Kumbha karo mandhana pring Sang Bimasena.
apa aku dorong aku mau gelut karo buta sak gunung aku kalah buta ilang aku sompong-sompong kaduan kae ngono iktine kumarani satra pangrebut bangsa Raden Haryo Kumbha Karna derek kaswargan pangkoe sira dadya kasantosanmu iya wah aku ora grewahyu ning nek Pandhawa saya kuat aku ora seneng mulo ndi jaro kene tak jajak iki kok wah cangkem elek mendung sampun sumilah mugi-mugi cahya kaweningan ingkang sampun kaesthi lumadine Hasta Brata sageta dados panuntuning lekasan Yokra titah ingkang marsudi dhateng teteping garwa Indra kautaman monggo sami sesanti sepisan merdeka salamina Oh